Kan orang tukang parkir nabung satu hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal ban satu hari nabung 5.000 iso nopo haji. Kemarin di Jombang tukang becak satu hari nabung 10.000 sekarang haji. Ora usah nyindir, kowe men rokokan terus ora usah kan. Itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu enggak perlu adil dan sikoh, wong nopo? Mutawatir. Pasti berita itu benar, wong nopo? Mutawatir. Aku bayangno, misalnya saya seorang ustadz, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000 terus sak bulan kan berarti 300.000 ya? 300.000. Berarti kalau 6 bulan 3 juta nggih. Setahun kan 3 juta. 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta ya, guys. 1,5 juta. Pinten? 18. Maksudnya gampang ya 1,5 juta lah, jadi bulan atau 10 lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah ning omah dik 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin gak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira uteke nempel endi? Nggak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nek rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas mesti dhuwit sing mbok ora krungu deh perkarane. Enggak, ini yang bayang kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban, tukang tambal ban ontel lah, atau tambal ban bis, tambal ban ontel. Nah, contoh sing elek Madura, pengemis iso haji wae ora kena duit. Malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Amar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2, 3 itu. Malah parah dan itu. Pengemis kok istrinya. Iso hitung satu hari 50.000, sak wulan piro kan? 1,5 juta. Terus setengah bojo 3 cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Termasuk yang diterkenalkan, bukan terkenal punya diterkenalkan kitab Ihya jarene kitab tasawuf. Itu salah besar. Sebenarnya di Ihya itu banyak fikih. Tasawuf itu hanya bagian kecil. Nah, termasuk di sini dibicarakan betapa bahayanya fatwa zuhud yang berlebihan sehingga orang hanya dianjurkan punya kifayata yaumin biyaumin. Sementing iso mangan cukup sedina. Kula baleni malih iki. Pokoke kula suwun niki ora urusan tersinggung-tersinggungan, tapi niki li'ilai kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan, saya ulang lagi yang berlebihan. Yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayata yaumin biyaumin. Yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau meritik kalau fatwa itu benar, niku summayu adi dzalika, mungkin kula waca urut ini, kula waca ini sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti, summayu adi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafaro al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil ghina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Hanya kalau orang itu zuhud berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang mujma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta lah untuk daftar awal. Zakat harus punya uang satu nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400.000 ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijaroh itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram itu kalau 1 gram itu 400.000 itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Nah itu ketika Imam Ghazali, nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayata yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri, menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya itu Imam Ghazali terus fatwa. Lucune kok maling mbek koruptor, mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusaq ala solihin, terjadi kekuasaan orang fasik, orang soleh. Akhirnya kadang wong sholat buruh wong ra sholat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong sholat buruh wong ora sholat. Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram gitu, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ini musim, jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sepenting somangan sesuk wis syukur. Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat. Kalau lah nggih ngoten, kalau perasaan kula nganti sakniki nggih ngoten, kerja di dhuwit 20.000 nggih seneng, berarti sesuk ijek mangan. Tapi saya punya orientasi li'ila'i kalimatillah, bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita, sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh ya agama ini dianggap jatuh. Jadi Imam Ghazali ngeritiknya itu bahwa fi ghayatil qubhi, kata fatwa itu sangat buruk, ghayah itu klimak-klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin, nek menawa barokah yakin terus melarati ra berlanjut wis ngono ae, angel temen. Nerangno sampean gak dikek harapan wis ngutek gandor. Kadung elek uteke, dadi pikirane iku nek rantuk sadho ora. Tapi ini hukum. Loh, saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau nu beras kula karek sak kilo, cek ngrumat santri papat, nu kula bagi. Lho pas niku ana sanca kula badhe modho Mekah kula sangoni. Di pikiran kula sederhana, lho Gus jenengan melarat kok nyangoni kula. Lho karena saya setuju, ana santri di selera ngaji ini Mekah aku setuju. Mulane aku melarat tak sangoni. Kowe ora perlu nyangoni aku, kowe mesti ra setuju kan ana santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah kowe kan ora anggere melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin melarat niku awet. Angger kelakuan cek ngono ku awet. Wong syarate wong ana jalan keluar wa may yattaqillah ja'alahu makhraja. Angger takwa dikei jalan keluar mbek pangeran. Nah mbok mafhum sing ora takwa ra pati dikei jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Nah termasuk mau wis kere egois. Mengenai jare Nabi dunya cek selamat itu syaratnya sing sugih lomo, sing melarat dongakno loyal maksudnya. Saiki zaman akhir kan gak sing melarat medhit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek itu. Nah ini fatwa Imam Ghazali. Makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya cek di sarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang konang egois menuruti awake dhewe. Sehingga pentingnya sarah itu dikonfirmasi, ternyata yang nyarai kitab Ithaf di karang Said Zabidi, beliau setuju, memang harus begitu. Ya itu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan zakat. Nah kalau sampean tanya, Gus, tapi kalau akhirnya tetap ra kelar kaji, tetap lumayan. Mun kula hitung, kula niku peneliti. Nggih peneliti tekstual, nggih peneliti usul ning pangeran. Kula bayangno, kula kan anak kiai putu kiai, ini mboten urusan sombong, kula anak kiai putu kiai. Kula titeni, kula sering rapat madrasah mimpin berkali-kali mboten rasa ketung. Guru-guru tak omong ngene. Wis ah, kowe ngandel aku, kowe nyiapno dhuwit nggo kaji. 3 juta kanggo neh keluarga dadine 1 juta. Engko balik neh 2 juta, engko anakmu loro dadi 1 juta meneh. Tapi barokah ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medhone 1 juta. Tetep pas rapat madrasah kowe iso mikir. Tapi nek ning omah ora ono dhuwit 20.000, kowe iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, bos ora kudu bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Ojo entek ben contone. Misale Ruhin nabung tiap bulan yo. Piro kan? Satu angel, contohnya angel. Tidak, menurut saya ketika Metro TV, TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung satu hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal bank satu hari nabung 5.000 iso nopo haji. Kemarin di Jombang tukang becak satu hari nabung 10.000 sekarang haji. Ora usah nyindir, kowe men rokokan terus ora usah, itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu nggak perlu adil dan sikoh, wong napa? Mutawatir. Pasti berita itu benar, wong napa? Mutawatir. Aku bayangno, misalnya saya seorang ustadz, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000, terus sak bulan kan berarti 300.000 ya? 300.000. Berarti kalau 6 bulan 3 juta ya? Setahun kan 3 juta, 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta ya, 1,5 juta. Pinten? 1,8. Maksudnya gampang ya, 1,5 juta lah, jadi 210 lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah ning omah dik 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin gak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira uteke nempel endi? Ndak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nek rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas nggo mesti dhuwit sing mbok ora krungu deh perkarane. Ndak, ini yang bayang kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban, tambal ban ontel lah, ora tambal ban bis, tambal ban ontel. Nah, contoh sing elek Madura, pengemis iso kaji wae ora kena malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Amar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2, 3 itu. Malah parah nanti. Pengemis kok istrinya. Iso hitung satu hari 50.000, sak wulan piro kan? 1,5 juta. Terus setengah bojo 3 cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyimpulkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali itu punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik dan akibatnya nanti hadmu hadzal akan menghancurkan ini agama karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusaq, karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang fasik. Nah, ini monggo pokoknya mulai ngaji niki. Yes, pokoknya sampean sering matehai malaikat Mikail. Malaikat Israel ora usah Fatihai wis teko dhewe niku mon ora usah difatihai wis kenal wis. Terus malaikat Mikael itu sering Fatihai. Karo malaikat maratum ora bensin-bensin yo gumun betah melok iku kok apa. Lha itu Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau ngendikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aidil zalamah wal fusak, yaitu ada dominasi syaukatul fusak ala solihin. Ya. Ini yang paling kita takutin, apa syaukatul fusak ala solihin. Ya fusak bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir, burohno mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal lah maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua senengane sindenan dangdutan burono santri sing penggaweane salat terus Quran mau gara-gara iku. Jadi kula waca, moe sampean ora percaya kok sinaoni dhewe. Nek iso ya cukup tak terangno iki. Tapi nek sing nentang kuwalat tenan ngono, tak dudono alamane yo jan nentang. Kowe ora sinau kandhane wong sinau ora nentang. Kula waca iki. Wa amal ihtimal al-khamis wa wa al-iktisar ala qadril hajat. Ini tentu pakai wakil Pak, halaman itu pakai sampai pakai banget. Bener kitab nu halamannya kaca-kaca. Pencetakan DKI halaman 500 halaman pinten 147. Teng kitab kula sing Toha Putra nu 108. Kula gadah kitab Ihya niku sekawan nopo pinten. Beda cetakan sedanten. Kuwatir nek cetakan sitok salah delok sitoke. Sampeyan salah ora kan gak roh, aman. Kok kula niku saking GR kula gedhe lho. Angger maca kitab ora iso iku protes. Kok aku nganti ra iso wah aneh. Si salah cetakan. Nah kowe kan gak bener ra iso. Dadi kula niku saking pede kula niku anggere salah ngaku nganti ra iso maknani salahku nang ndi mangkel. Kok iso nganti ra iso yo. Aneh kan maksudnya. Tapi ra iso kan gak aneh. Aku paham nganti ra iso. Wo jebule tak delok cetakan liya keluwen lah, kadang ra ono lane, mestine ono lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku kula nu nak tuku kitab iku mesti benten percetakan. Misale beli Darul Fikir ya bareng mbek DKI, nak beli Toha Putra ya mbek Haromen. Kitab-kitab induk. Nak kados kitab takrib malah lali kula jumlah piro, puluhan mungkin. Dari mulai sing tulisane ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma niku, kalau nanti sinau Ihya itu ada halaman gak iso blas. Tak akal ya iso. Sampai tawadu, potong wah ora mesti ana sing salah, mosok aku ora iso aneh. Padahal kok jebule cetakane lho. Cetakane napa? Salah. Gara-gara trauma niku kula gadah cetakan macam-macam. Sampeyan enak gak iso. Biasa wae tenang. Golek terjemahan-terjemahane salah ya ora pisan tenang. Penak wes kok sampean penak. Sampeyan tembus swarga mergo fadhole Allah. Wes penak. Ora ono syarat tembus swarga kudu ngalim kudu ngaji wis pokoke anggere tok fadhole Allah mlebu napa? Swarga. Pokoke gelombang kedua wis marakno ati. Para penggemar. Para wong alim mlebu swarga. Sing maca Ihya, sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Kayak pengumuman gelombang kedua guys. Masuk Syekh Abdul Qadir Sultanul Auliya pengumuman kedua tetap dan para penggemar. Ya, tapi kayak kudu rido, iku kersane pangeran apa? Mun iku waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah, nak kowe ustaz. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nukokno tas anak ape sekolah. Iku utek ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe cek ana cadangan ana napa? Kula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae nak tiap tahun anak kula ojo tas wis mikir. Pemene sampeyan. Lah iku nak misale ngono terus nganti mati ra agama ora keduman mbok khidmai. Ini kula waca tenan. Wa amal ihtimal al-khamis wa wa al-iktisar ala qadril hajat. Kemungkinan kelima manusia itu al-iktisar ala qadril hajat. Supaya dene zuhud, al-iktisar iku ngringkes ala qadril hajat ing atase kadar sak hajate. Mal iktisabi sertane mergawe bitoriki syar'i kelan dalan syariat min ashabil aidi sange wong-wong kang duweni kemampuan. Fa huwa alladzi narahu laikon bil wara. Yaitu sing tak anggap paling layak yaiku jenenge wara. Ini mayuri disuruh kotorikol akhirah. Ya nek sing kepengin orientasine akhirat pokoke mergawe sakadare sing penting halal. Dan itu bagus lima yuri disuruh kotorikil akhirah. Tapi dari Imam Ghazali walakin la wajah, tetapi ini ora ana wajah iku maujud, ora ana alasan iku maujud li ijabihi keduwe majibno ikilah fatwa alal kafah ing atase umume wong. Wala li idkhalihi lan ora kenek nglebokno iki fatwa fi fatwal amati dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungokno tenan sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Nggih. Nah, maca kudu waroi nganti i, yang cara bahasa Indonesia warok itu perkarane elek Ponorogo, wah repot. Jajane nek cara bahasa agama waroi iku nek disukun wakaf iku ya warok. Tapi warok bahasa Indonesia iku artine elek. Wah, mlane tak maca waroi iku perkarane, Mas. Karena utek elek malah salah paham, malah repot meneh. Lah itu kali kok salaf mbek salafi saiki wis beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok koyo Lirboyo sarang jenenge pondok salafi. Saiki maknane salafi ku wis ora ngono iku. Dadi donya ku ya ru. Dhisik ku Mustofa wong pilihan, saiki ya Mustofa jenggot ngono ae. Saiki apa? Mustofa jenggot ngono ae. Dadi donya ku wis apa? Berubah. Lah ya dhisik wong muni warok iku ya wong sing ngadohi dosa iku jenenge warok. Mbon iki rungokno iki. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waroi dari Imam Ghazali. Tapi walakin la wajali ijabihi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Tapi itu tidak boleh, nggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu nggak boleh difatwakan secara terbuka bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali li anna aydiyadz dzalama tamtaddu ila ziyada ala qadri hajat fi aydin nas wa kadza aydis surra. Karena orang-orang zalim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling koruptor-koruptor surra saiki maling ana maling titik jentuk dhuwit sithik, nek maling dhuwit negara. Pemane maling aset-aset negara. Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali, nek kowe nyarano wong soleh-soleh di dhuwit mangan sesuk, ya oke lah untuk nggo waroki oke, tapi akhirnya dunia dikuasai wong dolim. Mergo wong soleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong soleh, dan itu awal dari pelemahan agama. Rumah nopo sing mangsa mung kowe terus kondang ta kowe. Awas. Ben tak biarno ning akhirat nang ora. Masa jenenge Mustafa lah, Mustafa palsu wae. Jenggot. Mustafa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad Al Mustafa. Mustafa liyane opo? Liyane. Gak usah wedi mbek Mustafa, Mustafa palsu. Ya coba hormati, perkarane sepuh napa? Jenggot. Terus ora hormati wong sepuh iku. Jenggot. Wong sing kudu hormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Ya entuk jatah lah kan wong akeh. Sing kudu dihormati kok akeh. Wong bingung ya wajib dihormati ya sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin biyaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna aydiyadz dzalamah tamtaddu ilas siada. Wong sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besaran. Saya ini misalnya sing dolim kan ya kepengen duwe bus 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedina. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa ra ino wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate kanca. Pernah janggal, Gus, biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir, kok ada hadis kadal fakru ayakuna kufron, fakir mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman itu diuji pangeran melarat buruh nenggone non muslim. Delai sane nyuper nggedalu kon ngeterone ning klub tangisan deh. Waduh, aku iku zaman mondok ngaji al isti'anah alal maksiyah, aku maksiyah, nulung maksiat iki ngetero wong ning maksiat, ning maksiat. Mbok krono tuh tugas mergo aku supir, nangis. Piye iki jajan kejadian ngono. Sakire ning kono kula tobat, Gus kula tobat wis ora tampa, wis kliwat ta. Mulane cangkem kok jelek. Hadis itu cocok ra cocok kowe kudu iman nek iku dawuhe Nabi. Oh, coba kowe fakir dikritik kowe mutung. Lha itu kan gara-gara dekne fakir, dadi gak siap nampa hadis kadal fakru ayakuna kufron. Bareng ngalami dadi buruhe non muslim. Kon ngetero ning-nggon maksiat. Tangisan. Lho kula niku ora sugih. Jadi pepes sampean ora ulama terus roh hadis fadhailul ulama gak terima. Ya repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe ora pati cocok. Lho kula lah ora pati siap lho rumangsamu kowe tok sing ora siap. Aku lah ora siap, aku ora sugih rumangsamu. Cuma luwih ora siap kowe kan. Aku ora sugih lah kan keramat. Tetap makmur lah kemana, tetap diurusi pangeran maksudnya, serang arah terlantar lah. Kemudian sebenarnya akhirat tambah gaya kula misalnya. Cuma nyafati Mustafa mikir saya, wah gerdene ra setuju fatwaku ya tak biarno. Lucu. Biarno. Ya itu tadi, kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu, Imam Ghazali fair, itu bagus untuk waroi Anda. Itu bagus untuk waroi Anda, untuk sikap hati-hati Anda. Tapi masalah urip itu dia musuh. Ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta, harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik. Dan itu akan menguasai dunia. Artinya wong soleh di bawah dominasi wong dolim. Ya masalahnya kan ning kono iku. Mengane mikir urip mikir, aja mikir awakmu tok. Masa mus kondang lho. Ngaji, mana iso ngaji. Nah iso ya anut Gus Basse, sampeyan nganti ke alime padha terus andure. Lagi suwana komun Gus mun bebas anut nih mun padha alime ngono. Wis ngono dadi kula wis seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku malah boleh oh. Yo. Ikhlas. Tapi nanti dong akhirat kira sanjuk syafaat ngono bengok-bengok. Paham ya? Jadi ini jelas Fatih Imam Ghazali, walakin la wajha li ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Mergo li anna aidiyadz zalama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidinas wa kadza aidis surraq. Masalahnya saat orang soleh iku duwe sak kadare, wong dolim-dolim kok pengen berkuasa lebih. Dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong soleh dadi buruh, sing dolim dadi majikan. Wa kullu man ghalaba salaba, wa kullu man wajada fursatan saraka. Akhire anggere wong sing menang ya njupuk wae wong kadung menang. Sing tok kesempatan ya nyolong duwe kesempatan. Sing saleh ra duwe kesempatan. Dan sebagainya dan sebagainya. Wah niku niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca boten nurut nggih mengke golek jambak. Terus baris ke-8 napa pinten? Terus wa amma tadyi fa huwa annama fadula anil hajat minal fawaqih wal luhum wal khubub yang bagi ayulqa fil bahri aw yutrak hatta yata'affanna. Fa innal ladzi khalaqahu wa minal fawaqih wal khubub zaitun ala qadri tawassu'il khalqi wa tarafuhihim fa kaifa ala qadri hajatihim. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene jare Imam Ghazali. Karo dene iwak segara iku waki. Rungono iwak segara kan akeh lho mus tongkol bareng. Melon yo waki. Nah wong mau mangan qadril hajat, misalnya melon sitok kan dipangan wong papat. Lah pangeran gawe haki liyane kudu dibuak ning segara, mergo mangan luwih. Gak oleh lho nganti buah entek mergo nak mangan koyo rugen nganti warek-warek. Artinya ngene lho, umpama wong mau dikon mangan qadril hajat iku buah sing melimpah di dunia. Iku luwihane kon buah ning laut. Perkarane wong mau mangan qadril hajat. Taruh saja misalnya saiki misalnya wae musim semongko. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semongko kabeh sufi. Sufi, dadi semongko sitok tak pakan aku Rogen, Mustafa, Mas Tri, terus Ki Misbah semongko sitok wong 5. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semongko 6. Padahal panen semongko melimpah, berhubung liyane sak dhuwure hajat itu haram. Terus jare Imam Ghazali kuwi buane segoro wong haram, mergo anggere luweh. Anggere luweh napa? Haram. Jare Imam Ghazali nak pancen ngono iku berarti ayul qafil bahri ayul truk hatta yata'afan kon ninggal nganti mampu. Mergo wong mau disaranno duwe ala qadri hajat bihi. Mun kula hitung mawon 1 2 3 4 itu nggih 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Mun niku baris ke-12 niku. Jadi sing ada tanda tanya. Terus summa yu'addi dzalika ila suqutil hajji wa zakat wal kafarah al-maliyah. Terus fatwa itu semua yu'addi mongko nuli nekakno apa dalika mongkon-mongkon fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk ila sukutil haji maring gugure haji wa zakati lan gugure kewajiban zakat wal kafarah lan gugure kewajiban kafarah al-maliyah kang bangsa dhuwit. Saiki misale wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja niku diae cek 1 sontok. 1 sontok nate kula hitung dhuwit sakniki 3.600.000.000 pinten? 3.600.000.000. Niku hebat Imam Ghazali, ngeten maksudnya, niku rungono tenan. Awas mesti nek gak anut. Nah liyane ra anut pantes, kowe iku potongane khusyuk perkara. Dadi nek ra anut mangkel wong. Nah liyane ra anut ketara kaya rugen nek mlaku wanita itu. Cara santri ra nurut iku pantes. Nek mlaku dhewe jebule gak wong. Nurut kan ngenyek wong to. Mesti jujur mawon. Nek rugen ra nurut ketara. Rokokan gila-gila ngalor ngidul. Pantes ae cara ra nurut. Betul. Lah Mustafa kan duwe nak mlaku ra mlek gak jebule gak nurut kan mangkel wong. Lah tak wajibno nurut tuh Mustafa. Saiki mesti tak bedheki. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa, nak melanggar iku bayar kafarohe fa kafaratuhu it'amu asyarati masakina min awsati ma tutimuna ahlikum aw qismatuhum aw tahriru raqabah. Wong melanggar sumpah wae kafarohe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah anak wong kere kabeh mau cukup mangan sesuk. Lah wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nak melanggar sumpah ku bayare make mangan 10 miskin. Jebule wong zuhud fatwa, wong duwe-duwe kudu sak cukupe sesuk. Lho, berarti perintah kafarah gak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kere pisan. Paham nggih? Saiki wong kaji tamattu. Nak melanggar tamattu mesti bayar hadiah, bayar sak wedhus sitok. Bareng kon bayar wedhus sampai pangeran, Mus bayar wedhus mungkin melanggar sumpah. Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok Gusti. Dhuwit kula iki 20.000 wedhus kali juta. Kacau semua, artinya dari Imam Ghazali semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali wong ngamuk iki dina iki dene ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu. Lah ya wong melanggar sumpah wae fakafaratuhu it'amu asyarati masakin. Lah saiki nek wonge mau duwe kifayah yaumin biyaumin, mau duwe cukup sesuk, iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso. Ayo saiki misalnya ana wong dosa apa wae cara pangeran iku tetep falak tahamal aqobah wa ma adraka mal aqobah. Ki nek dosa make syarate piye? Kudu lomo fakku raqabah. Merdekakno budak, jebule duwe ora cukup. Au it'amun fi yaumin di masghobah, ngeke mangan duwe ora cukup. Terus wong apik sapa sing gelem ngeke mangan yatim piatu? Jebule dhekne dhewe ngeke mangan wong liya aku dhewe. Wah, cuman dari Imam Ghazali fatwa itu mengacaukan semua tatanan Islam. Yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Nah, sing sebut-sebut ben krungu, awas nek Mustofa ranut. Bijarno tenan sampeyan. Nah, Ruhin oleh ranut ya eling-eling ya perkara gayane wis gaya ngoten. Tapi kowe anut kalau apa meneh ngono. Wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna illa qadra hajatihim. Jadi semua urusan haji, semua urusan kafarah, urusan zakat itu gagal semua, gugur semua gara-gara fatwa sing keliru. Wong mau kon miliki qadra napa? Hajatihim. Wong kon mau miliki jatah mangan sesuk. Terus dawuh Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu elek banget. Ghayah entek elek. Napa entek? Fatwa kok kurang ajare ngono, fatwa kok kacau ngono.